mangsa ponakanmu Minak Singgo Urubesmu. Mas Ronggolawi. Ono pengerto. Jenengan matik dados Senopati Mojopahit mesah kalian Urubis. Iya. Ini menapa kedah panjenengan Kang Mas? Sasamunipun kathahipun para Senopati Mojopahit ingkang sami kalah kalian Urubis Minak Singgo. Menapa panjenengan boten ngemuti? Ronggolawe dan Acarya temung Pratikina. Kenapa kowe kaget perkara iki? Kang Mas Ronggolawi. Menapa panjenengan saged kula motaken? Ampun tidak samenika minangka dados Senopati ning Mojopahit, Kang Mas. Jalaran menapa? Sasampunipun para Senopati kang sami gugur tetandhingan kalian Urubis Minak Singgo. Ya, Dinten sakmenika dinten tali mangke, Kang Mas. yen kowe lali tak elingake. Cakrawala Mandala Dwipantara. Kinong Patikinayaken musuh. Narendra Cakrawaning Jagat. Prasetyo kuwi nalika aku disumpah ana sangandhaping gapura Wirwatikta. Sliramu pirsa Mertaraga. Kula Hening ciptamu ikhlas yen garwamu maget yuti. Kenapa kowe Kondelia? kula boten lali kalian sedaya sumpah panjenengan wonten ing Mojopahit, Kang Mas Ronggolawi. Nanging Kang Mas, lampahan menika ngarani kalian pasupenan kula. Kowe ngepi apa? Kula ajrih, Kang Mas. Wonten ing salebetipun pangimpen kula, Kang Mas. Nalikane kula panjenengan ingkang putra sami lelomban wonten ing satengahing samudra kanthi nitih-baitna, Kang Mas. Kadang boten mangertosi sangkan paraning bilahi. Boten maruta ageng santen. Maruta kula wau nyempyok kalian baita ingkang panjenengan lan kula titi. Ajeng baita kula wau guling lan ambyur wonten ing satengahing samudra, Kang Mas Ronggolawi. Kula boten daya nyelametaken sedaya para putra lan panjenengan. Kalapan sedaya ingkang putra sakit kula slametaken. Nanging Kang Mas Ronggolawi, panjenengan kelo, Kang Mas Ronggolawi. Impenmu ora salah. Sebab nalika pun kakangmu Hong Mahasingasamun meminta kanugraning Yang Widiwasa tumuli ana praptaning Yang Kaneka Putra kang tedhak
sabda pungkasane yang kaneka putra tumrap Punkah. Helawe sira tak keparangake magut yuda tetandingan mangsa urupe semoh. Nanging mruhananira lawe ing palagan perang adani mubuh ing kono barengi kalawan pecating nyawa. Mas Rongkolawe. Punten Kang Mas. Nanging Prasetyo Aji sumaing prajurit aja miyur marang kodrating jaman. Merga ana urip bakal ana mati, ana ketemu bakal ana pisah. Saben menungso duwe lembaraning tulisan kang tinulis miturut sejarahe dhewe-dhewe. Aku titip anak Sekati lan Kuntah. Penongsong wong sabate aku ngersake sowanmu. Ingkang sowan sangat panas. Mojopahit geger kinepung wakul binaya mangap. Perang dumadi ing palagan Rana Mandalayuda. Kaya babatan pace kedadian pating gelasah. Sabdane Juwita Ratu Kencanawu tumrap Ranggalawe. Kinalungan ronce Kasenopaten kang supaya budal ing palagan Rana Mandalayuda mangsah Purubis Minak Jinggo. Mangkate Adipati Tuban kanthi nitih Joli Jempana pinayungan Bentuah Tuban song payung Tunggana reh ndene ndika pinangka sratining Bentuah Tuban. Ing sangati Ranggalawe dawuh marang penongsong Wangsapati, sun wiji kinarya prajurit perang Majapahit. Mangkating senopati lan prajurit nitih Joli Jempana pinayungan song payung Tunggana. Sabdane Ranggalawe tumrap Wangsapati, prajurit Wangsapati, Sabda dalem badolan song Kyai Tunggana. Sang Adipati Ranggalawe Wangsapati keladu anggen ndika paring sabda menawi panjenengan kalipriyan miturut para nimpuna para sarjana sarjananing budi wonten ing yen to song payung Tunggana
Tunggul Naga kajabel saking kelangkane. Ateges Tuban badhe brubuh. Tuban ora brubuh, Paten. Tuban ora brubuh. Yen Tuban brubuh, Rangga lawe sirna Margolaya. Kula ngertos andika kapiji minangka Senopati Majapahit. Nanging sang Senopati andika ugi pengayoman wonten ing Kadipaten Tuban. Andika kedah mikiraken kawula-kawula wonten ing Tuban. Ora ana gunane. Aku dadi pengayomaning Tuban. Lamun Majapahit kiblating Tuban ajur mumur remu rempuk pindha lebu bebasah. Kuncine Rangga lawe lan Wangsapati. Ayeming Majapahit, tentreming Tuban, ajuring Majapahit, silnaning Tuban. Menungso sabda dalem badolan song-song Kyai Tuwuh. Menawi mekaten pamanggih nandhalem sang Senopati Ranggalawe pun abdi dalem Wangsapati namung estoaken dawuh. Matur nuwun. Loh, kang tumetes sing bantor. Mung bakal gawe sangaring mangkat. Nah, Sang Senopati Ranggalawe pun abdi dalem Wangsapati boten kuwawi njabel song-song Tunggul Naga jalaran wonten kowe selak. Kowe selak marang atimu Wangsapati. Kowe ora yakin ning satenane kowe ngerti. Aja ngedani Ranggalawe Wangsapati. Mangkatmu kanthi keikhlasan, mangkatmu ora kanthi rikuh lan berkewuh. Wangsapati, aku iso maca tulisanku lan tulisane ati. Nanging kena apa ora iso maca tulisaning atiku Wangsapati. Yen kowe ngerti suratan iki, kenapa kowe ora iso dadi sinatriya Wangsapati? Badalan sang-sang Kyai Tuwuh. estoaken dawuh. Lilanono mundur pamit pun kakang namung sak drema penas dadi garwamu. Pancen abot ninggal
wis kadung tresno Arya becik Mertaraga garwaku pun kakang pamit Pak Lastro Kusumane Ayu Martara kula ngertos sepinten agungipun panalangsa panjenengan nanging Kusumane Ayu Sang Senopati Ranggalawe minangka prajurit Majapahit kedah saged nentremaken Praja Majapahit jalaran rikala semanten dipun sumpah wonten ngandhape Gaprawelwa Satya Prabu hanyaken mungsuh giniung prati kinatan satresna panjenengan ugi pirsa ampun netesaken lho Kusumane Ayu namun kemawon kula badhe titip weling kalih panjenengan wonten ing dalem Kasenopaten Tuban wonten salah sawijining wanita ingkang katembendar dene sepuh nggih menika bojo kula yen to sak mangke ponang jabang lair wujud jalu mang paringi asma menapa kemawon monggo angin Kusumane Ayu menawi ponang jabang lair wujud pawes kersonan dalem paring asma Sri Huning pamit aku titip marang keselamatan garwaku Supati. Romo lagi wae pindha ning Majapahit, sowan ana ngersane Kang Dwita Ratu Kencana Wungu nggih. Kanjeng Ibu Goro. Kang Mas Buntara, ana apa nggih? Heh? Kok bisa sliramu padha yen Ibu Goro? Goro perkara apa, Buntara? Panjenengan menika ampun nutup-nutupi perkawis. Kula menika sampun ngertos Kanjeng Ibu. Kanjeng Romo tidak ing Majapahit menika leres. Nanging tindakipun Kanjeng Romo wonten ing Majapahit boten netepi kewajiban malah kaporo. Kanjeng Romo mangsa Murubisma minaksiku. Sliramu mangerteni perkara iki, Buntara. Kula sampun mangertos. Sliramu isih cilik, Ger. Iki perkara-perkaraning Romo. Matik Senopati ning Majapahit. Kabeh memang wajibane Boten. Romo. Yen mengaten Ibu Goro, Ibu. Ibu Ragoro. Kaya menapa panjenengan Goro kalian sekati? Panjenengan menika boten tresna
tresno kalian Kanjeng Rama ibu. Ibu tresno kelawan Rama mboten. Kenging ana pepincingan wonten gondeli Rama. Yai sekali. Ayo sumusul Kanjeng Rama. Ayo. Paweling menika mboten paweling ingkang sae nanging paweling ingkang ala. Ing rana mandala yudha samangkenan dalem saha kula badhe nempuh bebaya. Sastra kang dilembet dening Pujangga. Aku yakin ning bakal talakone jalaran iki senajan kasunyatan aku sampai dipane. Wonten si gagak kata wonten ing Dirgantara Saraswati. Pralampita alam peksi gagak menika daharanipun mangke wonten ing palagan Rana Mandala Yudha sakmangkenipun kathah pangorbanan sangat. Aku ngerti banget pengorbanan nanging aku mlebu ing sajroning loro pilihan. Mundur ateges aku kiris, maju ateges aku mati. Luwih becik aku mati. Mondere. Paman
bapa lan anak. Ora ana paman lan ponakan. Ing palagan perang anane Senopati lan Senopati. Minak Jingga Senopati Blambangan, Ronggolawe Senopati Majapahit siji. Angka loro Juwita Ratu Kencana Ratu ing Majapahit kaselak mokal lamun sira hang lamar lan andhauk kang saha kuwi. Aja seneng ngumbar saloka cebol gayuh lintang. Umbaran Yung paman Rangga luwe nggih, Mas. ya Saderengipun kula nyuwun bunging pangapunten mbok bilih wonten kalepatan kula, Mas. ya Ngantos kula kumawantun damel geger wonten ing kraton Majapahit. Jalaran kula rumaos dipun apusi. Kalian sinuwun Prabu Bromatunjung Suwati. Mongko nalika semanten negari Majapahit taksih dipun gegeraken. Kalian si Kebo Marcrewet. Kebo Marcrewet lurae. Iya kaya ngono ya yo. Bener kandham. Nggih. Mongko nalika semanten sedaya para saka guru. Para nayakaning praja ing Majapahit boten wonten ingkang saged ngendharat agengipun mejahi Kebo Marcrewet. Lajeng nalika semanten sinuwun Prabu Bromatunjung ngawontenaken Giri Sayembara. ya Dateng sinten kemawon kawula ing laladan Majapahit ingkang saged alet kendharat agengipun mejahi Kebo Marcrewet menika badhe dipun ganjar. Ganjaranipun wonten kalih. ya Setunggal badhe dipun paringi bumi ngranti. Ingkang angka kalih badhe kadhaupaken dhateng putranipun ingkang nami Subasiti. Bumi ngranti wis diparingake kowe dadi Blambangan. Kados ngaten. Subasiti Ratu ora mokal diparingake kowe dasare. Yen kowe lali sumpahmu pinangka Pungga Majapahit, Mantri Wiramatang Wam Atya Baktia Prabu Sajarwo Pasamu disatha tansah lalana ginong pati ginayaken musa Satya Baktia Prabu. Yung paman Rangga luwe Mas. Nanging sedaya kala wau kula ngugemi dawuhipun Sang Prabu Bromatunjung Suwati. Yen ngaten dawuh pangandikanipun Sang Prabu Bromatunjung menika bebasan esuk deli sore tempe. Boten kenging dipun pitados dhateng para kawulanipun. Tumraping negara catur lesan mujudake pangarep-arep ning prajanjen kang tinulis ing delancang mujudake janji. Ratu kang wis diganti ateges panguasane ratu. Biyen Bromatunjung ning saiki Juwita Ratu Kencana nglaku dawuh marang panjenengan merga kowe anakku ponakanku aku gantine wong tuamu. Umbaran Paman Rangga luwe batal monggonmu tresna marang Juwita Ratu. Kowe arep seneng karo Sekati, kowe arep tresna karo anak Bupati sapa, Paman Sagoh Nginang Jambe Suruh Ndodok Lawang Korine nggih.
Yung matur nembah nuwun sanget Yeman. Iya. Namung kemawon Hmm. rening salebting manah kula. Kula ugi sampun tresna. Iya. Kula ugi sampun jatuh cinta. Kalih Diayu Subasiti nggih senana nuwun. Iya. Kencana wungu lurae. Ayo. Mila saking menika man dika pinangka pepundhen kula. Iya. Ugi kula anggep tiyang sepuh kula. Mugi paring welas dhateng kula. Kersa panjenengan dhawuhaken kula kaliyan Subasiti. Yen aku ngelekake kowe bali ning Blambangan, rampung ana nggonmu tresna marang kencana wong piye? Sampun dados sumpah utawi sesanti Iya. kula. Kalamun kula boten saged dhawuh kaliyan Subasiti nggih senana nuwun. Iya. Kula entengaken kukut jagat kula. Ateges. Kula entengaken pejah. Ateges kowe nyempal bau kanan lan kiring ing paugraning Majapahit. Yen kowe ora kena tandano, kowe manutolan bali ana ing Blambang. Kenging menapa panjenengan mentala Cepat tangane paman. Bali ana ing Blambangan. kula kersa wangsul ing bukangan. Ya, Lamun saged sesarengan kaliyan yen ora kelakon dhawuh piye? kula entengaken Mati kowe. Ayo. yung paman ngono Mas. Boten kirang-kirang anggen kula ngajeni dhateng panjenengan. Iku semanten panjenengan mentala miloro dhateng kula Mas. Mongko saatase cacing kemawon. Yen kapidak krojelan napa melih kula sipate melu Keparat murang toto. Menak jingkawane ing Palagan Domandolo. Koco tangkap lawan Babo sumbermu seyoga yen nyoto siro prawira
sumping nang dalem kedawahing sonten. Wong Sobati sabda dalu pundhutna sumpingku stokaken dawuh. Loh. Sumping dados watu sangat Kula mah kutha keprabon dadi watu. Kinarya kepeling. Papan kono dumadine sumping katrao. Pandan sumping. Papan kono mah kutha keprabon kula dadi watu. Katra watu kula itu boten Kanjeng Ibu. Wis ayo kan. Sawani. Menika dumahipun Kanjeng Rama Ibu. Kiai Megolamat Jawa Bantolo. Bisa taunus nanging rangkane dadi watu. Rangkanipun Kiai Megolamat dados watu. Katra watu rangka. Wayang ilang kapitih rangka lawe wong Sobati kari matine. Agungipun Kanjeng Rama Ibu. Aduh lurae. Kok sampeyan mingkeh-mingkeh nyunipun? Ampun wis seneng kemesyo. Yung kayu Kados pundi lurae? tandhange Paman Rangga awe pinjane manuk serikatan nyamber walak. Nggih.
maksud yudha ngadepi lawan aku. Iki kanthi diayomi kelawan Bintuwah ing Kadipaten Tunggian. Ora liya song-song tungguna bana. Mula sapa kuwi ya? Kados pundi lho Rae? Sangeh kanggo lamun aku bisa menang kelawan Paman Ranggoluwe. Prayogane aku tak pasrah jiwa raga. Ngeten nggih lho Rae. Menawi panjenengan pasrah kaliyan Kang Paman, sampeyan nurung gadhahi garwa Subasiti ya kencana. Iki mesti wae kaya ngono. Nah, boten sah mupus menapa penjan kalepyan. Penjan iku gadah pusaka sing ampuh peparinge Bupati Ternate memitran panjenengan. Peparinge Kakang Bupati Ternate dengaran Kemparing Narotobala. Katiasanipun nyenyep setunggal saged dados 1000 cacahe. nyenyep siji yen dilepasake saka gandhiwa iki bisa dadi 1000 cacahe. Leres. Yen kaya ngono Yun, Nggih. coba pundhutna pusakaku Narotobala. Oke, Bos. Menika lho Lurae kawujudane. Rayune kowe kok ngelingake aku Yun. Cah kene wae kono kok. Bae aku. Iya, iya. Ya, Nggih. Son, mula sung-sung kudono kokayu. Bakal ndak pasti malah Narotobala. nggih saniki mawon. Ya, mawon. Tutup benteng wong somati. Hati-hati opo kae. Duh, ana. Song-song bar sangat dipati Song-song tunggul naga kobar. Awas, awas. Wes mati. Kowe kena panah. Ya. Tambanono tahtumu ing pante usada wungsu. Kula prajurit Majapahit. Aku Senopati. Kula prajurit. Aku Senopati. Dawuh marang prajurit bali. Saderengipun kula gugur. Kula prajurit Majapahit Bali yo. kula badhe nugekaken perang Bali yo Somati. Bali yo wong Somati. Wong Somati. Alon-alon Lurae. Coba mrene ya Kula kesel Lurae, kula kesel.
Jebul kabeh iki bener kanjamu yo. Nggih lurae. Paling som-som tunggul nopo. Ndak opasi kemarin narono. Nggih. Sanalika obat Nggih. monggo yo. Pun kobong saniki lurae. Apa meneh abdi kinasih Paman Rogo. Nggih. Dengaran bangsa Pak. Uga kena nyenyep. Nggih, brodol sose. Nanging tak sawan. Bangsa Pati durung mekani pati. Kaporo dhewe isih sing wayu kuwi. Ah, mustahil. Kuwi Napa nggih? kula sapa aku jaluk sampeyan. Ajepono bangsa Pati. Aku tak ngasuh sampeyan. Kados ngaten. Nggih. Sing ati-ati. Sampeyan mboten usah khawatir. Wong sawati misai kula lurae. Kaya ngono. Nggih, kok sampean dalan. Alah. Ususmu wis mbradal. Wis muntah getah kowe, Ting. Apa? Sumingkir aku kepengin ketemu Minak Jinggo Wisma. Wong Sawati, ora usah kowe ketemu karo bendaraku. Ki mungsuhe paling tulkiem Mati sopan. Sangsaya pati ro kula. Tak panono aku perintah kowe apa sowan. Kula boten kiat malih. Kula boten kiat. Tenono aku ing lawanging swarga. Senopati Tuban. Jinggo! Kanjeng Rama! Mas. Apa wong sopan? Hati curkan Mas Robi. Aku matur nuwun sanget. Nyatane kowe bisa mateni si Wangsa Pati. Wong Sawati pun mata yedong kaya. Nggih, Iki mungkane Paman Rangga Luwiyu. nggih. Kok aku menghormati mbok urip. Tetep bakal tak adepi kanthi cara satriya. Ya, Wah
Sawise ngabutan pungkasan kelawan paman Ronggo. Nggih. Aku katingkes. Syukur mangsaku aku mesti bakal mati. Nanging kok nganeh-nganehi. Paman Ronggo luwe kok kendel wae. Coba talku nyun. Nggih. Coba deleng nyun. Paman Ronggo lawe sampun pejah. Iya ampun. Paman. Paman Ronggo luwe man. Sampun atos panjenengan sedo nggih. Sinaosa kados pundi kula tansih bekti utawi tresna dhateng Ampun nangis lurae. Injih kula lurae. Pancen nalika aku katingkes. Nggih. Syukur mangsaku akeh. Peranganing para widodari. Nggih lurae. Kaya-kaya pancen paman Ronggo luwe. Kok menawa pancen wis dikersakake dening Jawata ya. Nggih. Yuswane sampeyan. Nggih lurae. Nanging Yun, Pripun lurae? kae pusaka kudus kuning. Isih ora astaning paman Ronggo luwe. Walang nggih. Coba dicukuke. Pundhutke ya Yun. Nggih lurae kula pencete nggih. Ah, yo. Angel lurae. Aduh. Loh. Ana apa le? Wonten sing nuthuk kula. Yo ning papan kene ora ana pawongan. Kejaba aku lan kowe yo. Ning enten rasane kok Pak Cecuk ngoten lho. Coba dibaleni pundhutke yo. Nggih, kula balenane nggih. Angel. Aduh. Yo ngono apa? Kula dituthuk melih. Yo ngene lho yo. Kados pundi lurae? Saurane paman Ronggo luwe kuwi. Salah sawijining pengayoman. Nggih. Dadi yen sira bakal kok lawan kudus. Iki yo kudu sungkem luwih dhisik. Ngoten. Jaluk pangestu mencari paman Ronggo. Ngoten nggih lurae. Iya nggih. Wah, kok kula lali nggih. Ora nggih. Oh, ya lali cacah. Gusti Hadi Pati Ronggo lawe. Kula nyuwun palilah dalem badhe mendhet pusaka Gada Wesi Kuning. Ah. Diparingke lurae. Ayo. Kawan. Nggih. Coba salam. Enten napa lurae? Ana bun-bunane paman Ronggo luwe. Kae katon cahya teng mantep. Teng mencorok sak caklaning mangungan. Kula kok boten ngertos. Yung sama nyuwun paman. Oh, nggih. Kuwi jenenge Mas Kuning Gatot. Mula kene maka ndak sampurnakake paman Ronggo luwe. Kae bakal tak cucuk bergunane yo yo. Oh, nggih lurae. Ayo sini. Yung jayo teman yon.
Gayut Inggih kados pundi lurahe? kanggo buang tilas. Ojo nganti kula warga ing Kadipaten Tuban. Menawa sedane Paman Rangga luwih iki karo lagu. Nggih. Ayo ninggalake papan kene bali ing Blubangan yo. Monggo Gusti Jawuh.